Aduh, sinuwun nyawa Gusti kula. Iya sesembahan kula ing Marcapada. Paduka Sang Bathara Rama ngantos kaweken salebeting manah kula. Nggih, labet paduka ing titi mangsa mangke anggung kawis tinggal singkling penggalih. Kula mangertos sepinten to kogel kagelaning manah paduka sinuwun. Ngemuti bilih icaling garwa paduka nggih Gusti Ayu Rekyan Sinta. Yayi Narpati Sugriwa hiyo. Panawanging netraku mung tumuju marang jagat Cakrawala ingkang ora genah garise. Paguting paningalku mung tansah gawang-gawang ora liya citrane Yayi Dewi Putri Mandili. Aduh sinuwun. Nuwun amit pasang kalimantabe sinabeta ngiledeni demawing tawang tuwang linepat ning tulah manu sinuwun. Iya Anoman ana parigawe apa? Paduka sesembahan kula ing Marcapada prapting delahan sampun sanget-sanget paduka kebondo ing raos pangraos paduka. Teteping panindak dharma paduka inggih namung paduka ingkang dados pangayomaning jagat murih tentrem. Minangka utusan ingkang ngakarya jagat nata jagat triloka menika. Kula pitaya bilih paduka Sang Wisnu ingkang ijawantah. Mila lahir tumusing batos pun Hanuman anggen kula ngestu padha wonten ing sandhap sampeyan paduka sinuwun. Esening manah pun Hanuman sukarmuk kabandhemna. Ajur kaluluwa menawi kula saged dados ganjel ampian paduka sinuwun. Koko Prabu, kula ugi nyuwun gunging samudra pangaksami nggih labet saking nistaning patrap kula nalika semanten. Kula kumawantun nilar Kakang Mbok Ayu Sinta wonten Wanagung ingkang satmah dados jalaran icalipun Kakang Mbok Ayu Dewi Sinta cinidra dening Nalendra ing Alengka. Wis Yayi, kabeh kudu semendhe marang jidaring pepesten. Lajeng keparang paduka sinuwun kadipundi pun Hanuman namung tansah cumadhong keparang paduka sinuwun. Nggih, semanten ugi Narpati Sugriwa. Bandaraja Branapicis badhe kula udhakaken dhateng paduka sinuwun murih saged nambak rengkaning penggalih paduka. Syukur bage saged ngupaya dunungipun Rekyan Ayu Dewi Sinta. Ya Yayi Narpati lan uga sira Anoman. Ciptaning atiku titi mangsa iki aku muhung kepengin ngupaya lan nak yenake lenggahe Yayi Dewi Rekyan Sinta ingkang nyatane manut caritane peksi Jatayu. Yayi Rekyan Sinta cinidra dening Prabu Dasamuka. Bumi kunjing langit kaplap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabaran katulu kirmoyak mayik. Aduh sinuwun lepat jagung pangaksama paduka menawi tetela mekaten kepareng paduka kula ingkang sagah lumawat dumateng nagari Ngalengka Diraja. Kula ingkang sagah badhe mbuktekaken lenggahipun Gusti kula Gusti Ayu Rekyan Sinta. Anoman aja gumampang kesaguhan awit nyatane negara Ngalengka Diraja iku ora cedhak. Nggih, nadyan to mboten cerak nanging kula sampun saged ngira-ira. Anoman, kowe aja mung waton wani. Nanging wani kang nganggo waton. Ngerti yo? Negara Ngalengka kuwi sira durung weruh ngendi dununge. Nanging gegaran kencenging tekad kula paman. Kula netepaken bilih Anoman badhe saged prapting negari Ngalengka. Nyata laruta saking yudha sang guru kula. Yen tan ngutus Sang Sri. Yen ngono kowe saguh pirang taun tumeka praja Ngalengka Diraja mbuktekake ilange Yayi Dewi Sinta. Nadyan to sakadaring kinanten selak mbok menawi saged nanging kula tetepaken kesagahan kula. Kinten kula wiwit ngriki ngantos dumugi negari Ngalengka. Kula etang namung sawetawis wanci sinuwun, mboten badhe kedangon. Aduh, sinuwun. Sinuwun, kepangku kula munjuk atur. Piye jaya anggota napa?
Menawi saking pemanggih kula mboten namung Kakang Anoman ingkang badhe sagah lumawat dhateng negari Ngalengkadiraja, nadyan anggota menika uga kekeset paduka. Kula badhe sagah ugi lumawat dhateng negari Ngalengka sinuwun. Jaya anggota, ora kena susukan rasane, mboten. Sedyaning manah kula kepengin ngetingalaken dharma bekti kula miwah agenging kasetyan kula dhateng sinuwun Prabu Rama. Iya. Nanging Anoman wis sumanggem. Anoman kuwi saguh pirang taun. Nggih. Upami to langkunga namung sekedhik, nanging upami kiranga ugi mboten badhe kathah. Setunggal warsa kula saged bidhal saking mriki ngantos wangsul kula namung setunggal warsa sinuwun. Napa Jayanggoda? Saking pemanggih kula, petang kula, pemanggihipun Kakang Anoman menika kedangun. Awit ing atasipun namung lumawat dhateng negari Ngalengka kemawon kok ngantos setunggal warsa. Wah kedangun. Selak mesakaken Gusti kula Rekyan Sinta. Kedangun wonten wewengkon panguwasipun Prabu Dasamuka. Banjur karepmu piye? Menawi paduka mitaya dhateng Jayanggoda, kinten kula namung setunggal wulan kemawon kula sampun cekap wangsul wonten ing ngarsa paduka malih. Menawi tedhela mekaten, kinten kula Anoman sagah bidhal wangsul saking ngriki dumugi Ngalengka wangsul ngriki malih kinten kula namung watawis 3 dinten 3 dalu kula sampun dumugi mriki. Wah, apa kowe? Apa kuwi? Anggota, Anoman. Keparat Kakang Anoman nyata satri yali nuwe maju ka para ngarsa satu kaprawiran yakti nata prawireng juret tanding ana nadyan kadang dewa rawrane son ngoncati babo tan wurung tumakeng leno hei Dalarani Anoman Anggota
dadi kaya bayi-bayi. Anoman, lho. Kowe lereno. Nggih. Kowe iki ngopo to anggota? Pembirangan mripat manggep apa beset raiku. Ana ngarepe Sinuwun Prabu Rama ucapmu sumalana. Semune Sinuwun Prabu Bathara Rama kuwi sing dipercaya Kakang Manoman dudu dapurmu. Lanyul-lanyul nonyol-nonyol kok tutup gendul parat. Nyuwun pangapunten. Ngerti yo? Aku ngerti karepmu kabeh ngetokke pendhok ana ngersane Gustimu Prabu Rama nanging wong kepengin labuh dharma kuwi ora kudu oyok-oyokan sikut-sikutan jegal-jegalan. Makartiya manut dharmamu dhewe-dhewe nyambut gawe yo. Satunda sabilik-bilik anut derajat kelungguhane dhewe-dhewe. Aja kepengin kanggep kabeh ana ngarepe ratu. Ngerti? Inggih. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ngerti yo? Sing jeneng wong drengki kuwi bakal ngrembug awake dhewe. Aja srei menyang kanca. Inggih. Wong ki nek drengki bakal nandhang kasusan sing matumpa-tumpa, wong ki nek drengki bakal nampa kacilaken, wong kuwi nek srei bakal cinacet kiwa tengen. Wong kuwi nek gething keburu sengit menyang kancane, lawanging kanugrahan bakal ditutup, ngerti? Emano kalawan wong tuamu aku ya nggih, emano. Nanging serik raos sing manahku leh ngatasipun kula sagah namung 3 wulan lajeng dipun ungkuli malih. Menapa tumon ing atasipun mriki dhateng Alengka kok mung disaguhi 3 dina 3 bengi menika menapa mboten ngilani dodo. Menapa mboten ngina dhateng Jayanggada. Anoman, kula wonten dawuh paman, kowe iki yo sing nganggo hitungan. Anggep apa kok Ngalengka diraja saka kene adohe pirang-pirang yojana kok mung mbok saguhi 3 dina 3 bengi iki karepmu piye? Ngelingo. Satya ki nek ngucap kudu netes yen to kowe ngucap ana ngareping ratu mongko kuwi sak gelemu dhewe. Mengko kowe ra bisa mujuti apa sing dadi sumpah prasetyamu. Padha wae kowe ngorek-orek jenenge pamanmu Sugriwa. Ngerti? Nggih. Wontenipun kula matur sagah mboten kesurung bramaning kakung kebrongot raos kula dhateng Yayi Jayanggada menika mboten nanging nata ling raos kula. Sampun kula peteng bilih sejatosipun menawi kula nglampahi perkawis menika namung 3 dinten 3 dalu. Nanging mengko yen ora kebukten aja takon dosam. Nggih. Kula nyuwun pangestu paman. Apurane dhisik adimu Jayanggada. Kowe tak apura di. Yo, Kakang. Pisan jiki aku trima. Ya semoga-moga kowe tekan 3 dina 3 bengi ya, Kang. Pati nduga mono kesaguhamu ingkang mung 3 dina 3 bengi Anoman. Nggih sinuwun. Yayi Jayanggada sampun saged kula sirep lan dipun sapih kalian paman Narpati Sugriwa. Iya. Mulai mekaten kula nyuwun pamit sinuwun. Kowe saguh tenan Kang Prayitna ngati-ati. Nok-non uringi. Kinarya bukti sira utusaning Prabu Rama. Ali-ali Setya Ludira kang tak agem ana ing jenthik manis iki mara gage pundhinen gawan aturna ana ngersane Gustimu Yayi Dewi Putri Mantili Anoman. Mundi dawuh paduka sinuwun ing marteng jagat kula nyuwun pamit nyuwun tampahing pangestu sinuwun. Iya Anoman. Mung wae welingku yektine kejaba nak yenake lungguhe Yayi Dewi jajakana jero cethek ing negara Ngalengka diraja. Upama ta ingsun kepengin mundhut bali ning garwa bisa nanging
Kaya titi mangsa iki ingsun kepengin muningani luwih dhisik. Sepira jagang ing negara Ngalengka diraja Hanuman. Kawula nuwun mriki parangamit madal pasilan Kang Prayitna ngati-ati. Raden Lesmana kula nyuwun pangestu. Iya Hanuman tak sangoni Basuki. Nanging kadung lir marengkung Indra Keswa lukar Mareka Den Prayitna semurih iku andhalik Titiyoni Gandayani Mbagagag hugag sadulita Bregas temen sampeyan pun cancut Taliwondo Kula ngerti suarane para wanara niku kabeh jare sampeyan dinuta Prabu Rama dateng negari Ngalengka diraja Gus. Iya Kiai Semar. Aku njaluk pamujimu wae supaya kalih sapa ing bebaya lakuku. Nggih. Nggih, kula namung ndedonga kemawon. Namung ngeten nggih. Kula mung crita mawon bilih negari Ngalengka niku dipageri buta mubeng. Rapet bibit persasat tumpang dengkul paribasane ngoten niku. Dadi nek sampean wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani, gegarane mboten wonten sanes kejawi namung tekad. Tekad ingkang kedah dipun tunggilaken wonten ing raos sing ngandika minangka dados utusaning adil mewah bebener Ndara. Iya Kiai Badranaya iya. Mung wae iki narya kasantosaning lakuku mara gage aku weneh ana supaya padhang dedalanku supaya cetha pangira iraku. Nggih, ngeten nggih. Mboten badhe wonten ingkang saged ngrubuhaken kasucen lan kautaman menika mboten badhe wonten. Ngadanto dhuwuring panguwasa Sundha Langit menungso sing laku mesti gampang benjing menapa rebahipun. Iya Kiai Semaya. Mila nek sampean ngaku dadi wong nom sing pinter aja mung pinter micara tok ning kudu ana nyatane. Sampeyan saguh teng ngarepe Prabu Rama 3 dina 3 bengi mangwujudke kesaguhan sampeyan. Iya Kiai. Merga ngeten, wong biyen padha paring dawuh ora eneng kepinteran sing bisa digunakake nek ora dilambari nganggo budi utama lan kanyatan. Iya. Ora ana gunane tetulung sampeyan nek mboten dikanteni niat sing suci. Mboten enten gunane sampeyan jujur nek mboten netepi janji. Pun niku Mang Surasa. Kaya entuk sulak pepadang pamecut sabdane Kiai Badranaya bisa dadi colok obor ing lakuku. Semar, nggih. Ning ngati-ati niki dalane bablas mengilen lajeng menggok ngidul niku mengke saya rumpil ngambah gunung-gunung lan alas-alas. Iya, banjur kepiye? Merga niki para rewanda padha nguntapke nganti tumeka sak jawining rangkah. Oh iya, yen ngono luwih prayoga. Sing prayitna ngati-ati, Gus.
kambil kading ana randha menyang sandang medak-medok nyangking mendong manuk podang mencok ning papah gedang nucuk iwa ing kemudung Yai Duda ngombe gadung Guwa Windu Wastane Guwa Windu Wastane ing uni prajane Prabu Wisakarma negari ageng negari sentosa sugih parandene nalika semana rehning Sang Prabu Wisakarma wani lumawan para dewa diajar dening para Jawata den kebat negarane sineblak ing lesus mawut kabuncang wewangunane rubuh kabarubuh nganti dadi warata kaliyan bumi amung ana gegrumbel ing mangke ingkang anutupi guwa nenggih ingkang winastan Guwa Windu akeh penjalin cacing ingkang ngawori miwah glugut ingas kembang rawe suket pedang pating telalang ri bandil ri sisir miwah ri kemarung sak nggon-nggon suprandening tengah-tengahing guwa ana wewangunan endah ana cahya sumorot ingkang mijil saking tengah-tengahing guwa nenggih menika wanodya ingkang ayu warnane ingkang asesilih Dewi Sayem Praba Dewi Sayem Praba sesilihe wiwit saka pucuk rambut nganti jejempoling syukuran ana gethek cacate nganti kaya widodari ingkang ejawanta ananging jati-jatine iku selire Sang Dasamuka mila datang momokal lamung andina-andina nganggo ngadi salira miwah ngadi busana dubi mulat saking katebyan ana rewanda ingkang bondong-bondong abebondongan ngethek seranggon sanget anggene Romas paosaken saya caket unggane
wonten Rewanda ulesipun kok nyolowati sanget tur busananipun kok endah ngaten. Menapa jingandika saged tata jalma menawi saged tata jalma keparenga kula badhe nila krami. Katuran raharja rawuhipun wonten ing Guwa Windu. Inggih. Kula nuwun namit pasang kaliman tabik sinabeta ing leduni dumaweng tawang towang. Kula ngantos keplantrang lumebet wonten ing mriki. Mriki menika Guwa Windu. Inggih. Wah. Layak to layak. Ketingalipun ing ajeng kala wau runggut grumbulipun mboten wonten ingkang anyilakaken nanging jebul wonten mriki sesawangan kok endah sanget wonten lebeting guwa. Inggih. Kula menika pun Hanuman. Kula Hanuman. Menika kadang-kadang kula para rewanda wonten kapi anggeni, wonten kapi saraba lan sanes-sanesipun. Singandika menika kula Dewi Sayem Praba. Lho, Dewi Sayem Praba. Inggih. Kula ingkang gegriya wonten ing Guwa Windu ngriki Raden batobat. Ana rewanda bisa tata jalma kados singandika ngungun setahun. Jembleng serendeng kula Raden. Kula nuwun sewu. Badhe tindak dhateng pundi Raden? Inggih. Wah, nyuwun sewu lho kula ngantos kami tenggengen anggen kula maspaosaken panjenengan. Nggih, sejatosipun malih-malih menapa kula menika badhe dhateng negari Ngalengka. Badhe dhateng negari Ngalengka. Keparengipun kacarios Ngalengka menika negarinipun Ratu Buta naminipun Prabu Rahwana, inggih Prabu Dasamuka. Oh, mekaten inggih. Kacarios ugi mekaten. Nggih. Perkawis mangke tindak dhateng Ngalengka inggih kenging sumangga. Namung mbok inggih keparenga semene sawetawis wonten Guwa Windu ngriki to Raden. Iki malah diampirke. Wong wedok kok ayu ya. Nek kethek wedok kok ora mbejasi ya. Iki Dewi Sayem Praba lho iki. Wah, jare sing nguwasani Guwa Windu kowe do menenga. Raden Ayu Sayem Praba. Kula wonten dawuh. Wah, kula menika netepi dharma. Nyangkul jejiban kula kedah enggal wangsul dhateng ngersanipun Gusti kula. Gusti panjenengan sinten? Sang Bathara Rama. Inggih Sang Rama Badra, inggih Sang Rama Wijaya. Oh, mekaten. Lajeng keparengipun badhe menapa? Rak ngaten to Kusuma Dewi. Wale-wale menapa Gusti kula Sang Rama Badra menika kecalan garwa. Dewi Sinta menika dipun cidra dening Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Sakmangke cumandhak wonten negari Ngalengka. Lah kula dipun duta kalian Gusti kula Prabu Rama supados nakiraken perkawis menika menawi leres wonten negari Ngalengka lajeng lenggahipun Dewi Sinta menika mapan wonten ing piring pundi? Oh, mekaten. Nyata larta sangken yodha sang guru kula. Yen tangutus sang Sri. Inggih. Raden. Monggo. Mangke gampil perkawis dhateng negari Ngalengka nanging kula mesakaken sederek-sederek sing ngandika kok pating caruwet mbok menawi tasih kesayan. Nggih, mesthenipun kemawon mekaten awit lampahipun sampun tebih saking Guwa Kesendho. Nggih, mila monggo kula sugata sawetawis. Kula ngertos remenanipun Rewanda menika bangsaning wowoan Raden. Monggo kula aturi ngedhapi badhe kula pendhetaken sawetawis Raden. Wah, menapa mriku kok bunder wowoan menapa mriku? Menawi mboten klentu menika naminipun apel Malang.
Wah. Apel Malang. Apel sanesipun ing Malang wonten mboten? Nggih wonten kathah. Mboten namung menika tasih kathah kok. Kula pendhetaken malih. Menika ugi wonten woh-wohan sanesipun. Kathah sanget menika monggo dipun dhahar. Wonten klengkeng, wonten rambutan, wonten kepel, wonten anggur. Waduh. Panjenengan niku kok dadak mekaten lho, Wah. Kula lajeng pekewet lho. Dipun sugata semanten kathahipun menika mangke dipun telasaken kaliyan ruwang-ruwang kula. Mboten menapa-menapa, mriku tasih kathah kok Raden. Cok, iki ana bebungah, ayo padha dirahapi. Monggo dipun keparengaken. Tatan Sranta pating carwet suarane para rewanda miwah para kapi. Resang Anoman ingkang ngandhingi nyokot ponang woh-wohan. Tatan Sranta rewanda sanesipun ana ingkang samya rarayaan woh-wohan mesem Dewi Sayempraba ingkang nyatane woh-wohan wis cinampuran tarik nyana daru beksi ratuning wisa ingkang mus den leletaking woh-wohan. Apa to darunane mangkono labet jatine? Risang Sayempraba garwa slire Prabu Dasamuka tatanari mahaken lamun to negari Ngalengka kalebon telik sandi Mangendrajala kawusa kocap riwasnya mlebu ing waduke dhewe-dhewe sang rewanda campur getih manjing sungsem munggah menyang mripat peteng padha sakala. Aduh mati aku. Aduh iki piye iki? Aduh wah ora ngerti peteng kedet kaya ngene. Aduh wah iki ndi to Aduh. Wah, Kiai. Wah, nanti Kiai. Wah. Aduh, mati aku. Aduh, mati kula Kiai. Kula mboten meruh dalan Kiai. Sik. Sik lungguh. Kowe ora roh. Aku wis meling piye ngarep. Sing prayitna ngati-ati. Lan kowe mlebu nggon papan kono-kono kuwi nggon penyakit. Waduh, aku piye? Waduh, aku ora bisa weruh dalan. Aduh, piye iki? Wah, anak bojoku piye nek kaya ngene iki? Mula nek dikandhani wong elek kaya ngene iki sing gugu. Ora genah kabeh. Ayo. Tak tuntun dog gujengan buntut kuwi ya. Mareka den prayitna sembugire kambale titiyani gandayani Trisanya Purnama Siti aku sik urung patiya adoh lakuku lah kok dadi iki Garuda brodol wulune brondoli
Suwiwine. Kowe sapa? Aduh. Menapa jeng ngandika kesupen kalian kula, Kyai? Ayo mesti wae lali wong kowe ra duwe wulu. Nggih. Nami kula Garuda Sempati. Sempati mbiyen kowe. Brodol wulumu kaya ngono. Inggih, Kyai. Kula rumiyin bebela dateng Dewi Sukosalya. Inggih Dewi Ragu ibunipun Sang Rama nalika semanten dipun potha-potha kalian Dasamuka. Nalika semanten Dewi Sukosalya maksih dados garwanipun Resi Rawatmaja. Resi Rawatmaja dipun pedhang kalian Dasamuka. Pejah kapisanan semanten ugi Prabu Banaputra Ratu ing Ayodya. Nggih, namung tujunipun kula namung dipun candhak lajeng dipun bubuti wulu kula kalian Dasamuka. Ngantos engga sepriki mboten saged thukul mila kula mboten saged kekablak wonten ing gegana, Kyai. Wah, pancen menungsa ora tata tenan Dasamuka. Lah manuk kok tanpa wulu ki ora serem lho kuwi. Manuk kok tanpa duwe wulu. Mila kula kados mekaten manjing dados tapa brata kula ngantos sepriki. Kula mboten nate ngambah wonten ing awang-awang, Kyai. Iya. Ning kowe bakal entuk pangapura merga wis mbok tuku nganggo lelabuhan utama. Mbok rewangi kaya ngono merga kowe tetulung marang bebener. Lajeng wonten menapa jeng ngandika kalian para rewanda ingkang semunipun boten weruh margi, Kyai. Ya pancen bener kandhamu iki Anoman. Dutanis Rama Wijaya bakal goleki bojone Rama sing dicolong Dasamuka. Nanging iki mau keplantreng mlebu ana guwa windu nggone Sayem Praba. Disuguh wowoan nanging banjur wuta ora weruh dalan. Wangune wowoan sing diwenehke iki wis dicampuri tarik nyana daru beksi wisa lan racun mula nganti padha kaya ngene iki. Aduh iya. Kula nandhang kados mekaten, kula mboten sumrep margi. Sempati kula, Kyai. Aku njaluk penemumu iki piye lakoni? Aduh. Kleresan. Kula gadah tetesing luh. Ingkang luh kula wau menawi katetesaken wonten netra badhe saged paluya jati-jati temah nirmala. Luhmu kuwi inggih. Tambanono iki dulur-dulurku. Waduh, kula ngaturaken panuwun Sang Garuda Sempati. Inggih, sami-sami Raden. Syukur. Piye kethek-kethek Doro? Nggih, sampun Kyai, sampun Kyai. Wis roh tenan. Sampun. Remen kula saged weruh melih. Ibone mboten weruh tercilaka no. Bojo kula apik-apik kok ora roh iki. Lah nyawang pripun? Syukur yen ngono. Sempati aku nedha nrimo. Saiki mabura kekablaka ing gegana kaya bibit sekawitmu mbiyen mandi ucape Badranaya. Anoman, piye Kyai? Kowe saguh kesaguhamu mbok buktekke. Kowe kudu ijen tanpa rewang. Iya, Kyai. Kethek-kethek kudu bali menyang Guwa Kiskendha. Merga nek wis nganguk samudra iki bakal saya gawat. Ora bakal kowe bisa ngambah kejaba si Anoman. Anggeni Saraba lan liya-liyane cocak rawon bali ya kabeh.
Walah dalah. Bareng wis ngongkang ana pepereng pinggiring segara kang ilak-ilak semene jembare biyu-biyu. Wah, alune gemledhek. Suarane nganti kaya bledhek sewu. Yo. Aku bakal ngambah Jumantara. Sini buta ingkang cangkeme mumbul gantol mega. Pating crongak untune ora urut. Ana ingkang dawa kaya culaning warak. Ana ingkang kaya graji. Wujude ora mbejaji, awake sisik kebak lumut. Awit saban hari amung gogo iwak madyaning samudra. Glebakan ngiwonengen ngudak bayuning seganten. Badhok ulam tanpa tuwuk mila gusis mina-mina ingkang sapa ing warih. Tatanate mentas ing daratan pramila wujuding gegilani. Tetungguling prajurit banyu negari Ngalengka diraja kesete Prabu Dasamuka. Jejaga jroning warih. Mripate kelap-kelop dupe mulat ing gegana ana kumlebat sigra sinrot ing tutuke. Wah. Wah. Apa iki sing mlebu nang cangkemku ah? Meng kaya lemut. Tak untal. Mau ora nang iwak. Ora nang iwak. Wis tak pangan kabeh isining banyu entek. Mong kari iwak cilik-cilik wae dipeki buta Ngalengka. Digawe iwak peyek. Dipangan karo sego jagung. Wis tuwek. Aja diambung.
Wah. Kelebihan panganan sekolahnya mau kok kaya to layak. Aku mlebu ning waduke buta gedene semono. Iki ana kethek. Kethek apa kowe iso omong? Aku Hanuman. Wah, aku Kathak sini. Aku Kathak sini, Eskar Emhum. Wah, buta kaya ngono poyo sekolah. Oh, buta ngalengka sekolahe dhuwur. Kathak sini Eskar Emhum. Kaya ngapa tak serot kok ora penak nyang weteng. Arep mlebu ngalengka kowe. Dasar kepara nyata. Aku dutaning Sri Rama. Wah, sapa? Wah. Wah. Ayo piye kowe? Wah, iki terus lek arep gelut ki piye nek kok disangkani kok ngendi-endi kok ewuh. Kowe bingung kowe. Nyawang cangkemku gila kowe. Apa kaya ngono ki ya ndek bojo? Wah, bojoku loro cekakne. Bojomu yo ayu. Wah, ayu-ayu. Mergo aku ndek bondo akeh. Bojoku ayu. Terus kowe nek pulang resmi karo bojomu piye? Kowe nek karon sih karo bojomu piye? Ayo kaya menungsa ta ya. Lah apa bojomu ora gila karo untumu kowe? Ora no. Bojoku ki ora iso greget nek dhisike ora dolanan untuku. Anggris nyekeli latku karo untuku dheweke terus gelem tak cedhaki. Wah, yapurmu kaya ayo ilang nyawa. Ayo ngantem kowe. Hai. Wah. Ayo. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Woi. Ah. Woi ya. Oi! Oi! Ba! Woi! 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 Yoi! Ah! Oi! Ba! Ah! Sinokot Sang Anoman kaya datan bisa bangga nanging sukune mancat lambe ingkang ngandhap den benggang saya rasa pambengganging Sang Anoman.
Den Jabal ilate binedhot sinempal tutuke dadi lan patine wah kencar-kencar padange biyu-biyu wah jembar banget kutha Goro Ngalengka niki wis wanci bengi wah endahe kaya ngono disawang saka dhuwur biyu-biyu wah pancen Ratu Sekti ya sugih Dasamuka nanging apa yen aku ndelik luwih dhisik supaya aja kawanguran lakune